Halo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala mursalin. La haula wala quwwata illa billahil azim. Amma ba'd. Nuwun sewu wontenipun Bapak Kepala Desa ingkang kula hormati. Nuwun sewu wontenipun Bapak Kapolsek, Bapak Komandan Kuramil sebagai keamanan dinas saking Kecamatan Kaluran ingkang kawula tresnani. Nuwun sewu wonten ngarsanipun Bapak Kepala Dusun Batur Tugel ingkang kula hormati, sedaya para rombongan kesenian saking Batur Tugel ingkang kula hormati. Nuwun sewu wonten ngarsanipun grup rombongan kesenian saking Desa Wonokerso tansah kawula tresnani. Langkung rumiyin kang kawula ing mriki manjetaken raos puji syukur wonten Allah Subhanahu taala ingkang kawula ajeng-ajeng sapatenipun wilujeng wontenipun donya dugi menjang yaumil kiamah. Allahumma amin. Tingkah sing ngatur tiyang kawula sak rombongan ing wedal dalu menika pentas wonten dalipun Bapak Yoko minangka minangkani menapa ingkang dados kersanipun Bapak Yoko. Bapak Yoko ing medal siang wau menika badhe bujaken putranipun putra penganten muga-muga paring slamet paring wilujeng aja ngantos wonten alang satunggal menapa lan menapa ugi panjenenganipun Bapak Yoko sak keluarga muga-muga paring lestari Witoto wonten alang menapa anggonipun kathah kajat muga-muga paring wilujeng. Salajengipun tiyang kawula sarombongan sagedipun namung derek ndongaaken sedaya para rombongan saking Wonokerso saking Batur Tugel muga-muga dalu menika anggone badhe pentas muga-muga paring lancar. Sumangga lan para pamirsa sadaya kula aturi mriksani seni doger. Salajengipun seni doger nggih menika dipun lajengaken seni topeng ireng. Saklebaripun seni topeng ireng nggih menika disambung nggih menika seni saking Desa Wonokerso. Pamatur kawula cekapi semanten mbok bilih wonten kalepatanipun jaga kirang aturang kula matur tiyang kawula nyuwun pangapunten ingkang kadhi kathah. Pamatur kawula kula aturki assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
kaki